Kegiatan dino iki masang pipa kabel. Menarik. Oke guys, kembali lagi di vlog keseharianku. Nah, iki mangke ceritane aku arep masang pipa kabel iki yo guys. Nah, iki tak bobok iki tak nggon colokan guys yo, nggon colokan kamar kuwi. Soale lek ora dikoki colokan ku gek bingung guys yo arep ngecas HP arep ngono kuwi gitu. Nah, iki tak koki colokan iki gek iki tak bobok. Iki arep tak pasangi pipa guys yo ben aman kabele gitu. Tak pendem ngono kae lho guys, kabele ditanem ning tembok ngono kae guys. Nah, iki langsung wae tak bobok iki nggo ndokok colokane kuwi sing tak bobok kuwi. Nah, sing dalane pipa kuwi wis tak bobok dek sadurunge tak ajike guys yo. Nah, iki tak bobok neh kuwi nggon ndokok colokane kuwi guys. Lek hebelke penak guys yo dibobokke ora kek watos ngono. Lek kan lek boto abang ngono iki ya mecicil ngono lho anune lek mbobok. Nah, iki nganggo berhubung hebel iki dadi ora patek atos banget iso empuk ngono dibobokke. Nah, iki langsung wae tak bobok iki terus dijajal iki guys ya. Ternyata iki wis pas. Garek ndokok yadukan ngono gek gen bakuh ngono guys ya. Oke, singkat wae iki aku langsung jikuk steger apa andangan iki guys ya. Dinggo anu apa jenenge bobok sing dhuwur kemang ning nggon pipane kae guys ya. Soale keke kurang jero ya to. Pipane iki jek ketara ngono lho guys. Mungkin tak jajal iki tak jerokke nah iki gen rada anu ngono apa jenenge gen ora ketara ngono pipane iku mang. Nah, kaya tak bobok neh ket nggih dhuwur dhewe kono kae soalnya ya kek dek men ki kurang ndalani ngono guys ya dadi urung jero banget. Paling ora iki jerone iki sekitare 2 senti